budayane ampun ditinggal nggih. Nggih. Niki kula lajengaken Moga, Pak. Kang kinayuh gemah ripah ayem tentrem ing Napa niku wae, Pak? Kang ginayuh gemah ripah gitu. Nah, gemah Nggih. ripah loh jinawi gitu. Nah, Nggih. Lajeng lajeng menika ayem tentrem ing salami nggih. Dados ayem tentrem sak suwene. sak lami-laminipun ngeten nggih, Yen Pak. wargane guyub rukun niku mahanani ayem tentrem ing wilayah Bangun Bangun Jiwa Jiwa. selamanya gitu. Amin. Nggih. Wah. Monggo niki. Lajeng napa, Pak? Nggih. Ditibake napa, Mbak? Kucing. Nah, nggih. Nggih, monggo. Wah. Anda Dek mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah klisikan amarga eling bubar sumanting mutiara teteke lencir kuning. Aduh ramene rumah saking kenangan dominan-mine tak awemu rasa becik sing teko jebul si kucing. Dek mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah klisikan amarga eling bubar sumanting mutiara teteke lancir kuning. Aduh mangkene rumah saking kenangan dominan-mine tak awemu tansah ngecek sing teko jebul Nggih, wah, tepuk tangan kagem Pak Parjo. Oh. Mbak Sange, Nggih. niki onten bintang tamu siji. Sinten, Pak Parjo?
Ibu Rina nggih. Ibu Rina. Nggih, monggo Bu Rina niki. Oh, monggo dipun sepat Pak Lurah. Wah. Aspun minggah wonten panggung riki, wonten pendhape riki. Monggo, Cok. Monggo Bu Rina, menika kadosipun garwanipun Pak Dukuh. Ngenthak nggih Pak Lurah. Walaupun dados garwa Dukuh kok isih nyambi bintang tamu to jenengan iki Bu. Kok preso to yu limbuk? Nggih ngerti mawon wong jenengan ya sok ten nggen kula ten sembungan rika kok. Ning rikala semanten yu limbuk menika tasih alit dereng disupiti riyen. Wah, nggih tesih. Nek supet sing sae niku ten mriko diukir ten Jepara. Nek ten Bogem niku sing standar biasa mawon. Lah jenengan seneng sing standar napa sing punjul standar? Nyun sewu Pak Lurah. Nyuwun ngapunten Monggo, kula mboten malah. napa, monggo. Ra iso le pangsulan. Nggih. Niki dangu mboten kepanggih kalian Mbak Cangik to, monggo. Nggih. Menika kula mboten kesupen nderek mangayu bagya Nggih, Bapak matur nuwun, Lurah. nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Waladina yakuluna robbana bilana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun Wah, wa ja'alna lil muttaqina imama. Senajan menika doa untuk manten nanging menika saged ugi dateng sumrambah warga masyarakat wonten ing kelurahan Bangun Jiwa. Artose napa niku wau Bu? Injih, mugi-mugi sedaya warga masyarakat wonten ing Bangun Jiwa. Nggih. Menika wonten 19 pedukuhan leres to, Bapak. Tansah dipun paringi ayom titi tentrem, gemaripah loh jinawi. Tansah istiqomah tetep iman lan islamipun Allahumma. Amin. Amin. Mbak Pak Rina, Lurah nggih. lan Nggih. sedaya pamomongipun menika dipun paringi gampil anggenipun ngesuwi sedaya warga masyarakat wonten ing Bangun Jiwa menika. Mbak Limbuk, Nggih, Pak niki Lurah. dalu niki ugi tasakuran. Wingi kan bar napa pengisian dukuh. Nah, Oh ya nggih, toh? dukuh pundi mawon Pak Dukuh Lurah? Ndono Tirta kalian Tirta. Ya. Oh, Niki Pak Dukuh nggih. tesih lenggah mboten nggih? Dados dukuh Pak Dukuh enggal terpilih. nggih. Tesih lenggah mboten? Wonten. Wonten mboten? Nek Nek wonten kula kula sing aturi kula- munggah mriki nggih. Bapak ingkang kula Nggih, padosi mboten ana apa, Pak Pak Lurah? Dukuh sembungan Pak Tomi nika rencang kula. Oh nggih. Lah niki napa juniore Dalam gitu. onje. Nah, gitu. Juniore niki sesuk gitu. Nah, Kula malah wedi. aku wedi pripun nggih? Weh ngesuwi masyarakat niku mboten gampil Pak Lurah. Wah, nggih. Mbot pripun? Dadi dukuh niku boros, Pak. Ah, Borose nggo endi? weh. Lawuhe do teko dhewe, Pak. Ah nggih gitu. Monggo Mbak Rina ajeng Bayare sinar 800 apa, sesasi pengeluarane sak yuta 500. Niki mangke bintang tamune kan niki Mbak Sinden akeh ban niki mangke kita matur nuwun. Sinten mawon, Pak? Nggih. Mangke ugi Monggo wonten dilajengke. ingkang istimewa Mbak Cangik, Mbak Limbuk, Pak Yanto menika. Oh, nggih. Injih. Jenengan ajeng nyekar napa? Nggih. Napa nggih wong kula iki dadi penyanyi, petinju. Waduh, petinju. Nggih. Nah, Manja-manja. Nek sing gandrungan mawon pripun? Oh, pareng badhe Caping gandrung kalian. gunung wae, Mbak. Ah, nggih, monggo sing Kalau wau regem-regem mawon, ngendikanipun Bu. badhe sinom.
Sinome pun Oh, kula. sampun. Ah, nggih. Oh, nggih. Caping gunung nggih. Panjenengan ingkang bawani nggih, Bapak. Nggih, monggo Pak Lurah. Penekno nek bawa aku. Mangke sik. Ana ora? Monggo Pak. Wah, Pak Lurah iki pancen piyayi budaya kok ya ana. Iya, Mak. Wah. Kula sing bawa mangke sing nyanyi bener nggih. Nggih, kula kalian para ibu-ibu waranggono. Bener. Saben bengi nyawang. Jengglengke mboten Pak Lurah. Kurang dhuwur. Jengglengke mboten. Nggih jenglengke. Oh, nggih, jengglengke nggih, Pak. Ana Mas Papang iki jenglengke. Wah, nggih. Pengendange wah Mas Bayu Purnama menika wah. Matur nuwun. Monggo. Saben bengi nyawang ponang Yen memajang kok Pak. yen memajang mung nganggo janur kuning. Dasare wiyagane nom-nom nggih to, Lah Bunda? nggih. Hah? Oh, sing tuwa. Kembang wae weton gunung. Pacitan sarwi panas udan. Parikan mboten Pak Lurah. Panas udan. Oh, mboten no nggih. Masih dene sing mangsulan. Aku takon Pak Lurah. Amel mempeng Pantun. mboten. Nah, pantun ini sindene sik pinter niki. Nggih, Iso Pak. Mantun. Wah. Monggo pantun dienggo bangun jiwa, Mbak. Monggo, Mbak. Ayo. Nggih. Saking sinten monggo Pak Lurah pareng. Monggo. Monggo, Hei. Mas. Hah? Urut mawon. Urut nggih. Monggo Pak Lurah. Napa Bu Papang sikik? Nah, nggih. to. Monggo, Pak. Bu Papang sikik niki to. Ora do ngeyel ro Pak Lurah dikon. Wah. Monggo, Bu. Monggo. Saking Mbak Entin garwanipun Mas Papang menika. Saking Mbak Entin, monggo Mbak Entin. Monggo Mbak Enten, Mbak Entin. Nananina. Aku gelo Duh, kok gelok apa ini? Monggo. Kok gelok apa, Mas? karo Mbah Tukinem. Waduh. Mugi bangun jiwa pinaringan ayem tentrem. Sip, amin. Amin. Nggih. Amin. Monggo lajeng sinten Pak Lurah? Lajeng, monggo. Sinten riyin monggo. Napa penggeronge riyin? Penggeronge pareng. Penggeronge agak golek ngono kok. Enak nik apa apa ya iki apa ya iki. Ah. Ayo saka Mas Tri tunggal. Oh. Yuk, Monggo.
lanang, Mbak. Jalan-jalan Jalan-jalan. neng pasar kembang. Aku adoh. Yo ben. Mugi kelurahan bangun jiwa. Lek kemayu ya. Oh iya, sorry. Ayo. Mugi kelurahan bangun jiwa apa ngono lho. Ah, yo. Mugi bangun jiwa kasihan Heeh. tetap berkembang. Amin, nggih, matur nuwun. Monggo penggirong sing siji, monggo. Mas Santun menika. Monggo Mas Santun. Apik nek iki kursi. Nggih. Tritunggal lunga. Ditinggal lunga. Oh, Tritunggal lunga. Oh ya. Baleni Mas Santun. Tritunggal lunga. Tritunggal lunga. Nggih. Ditundung bojone. Kok kejem niku? Pancen dridis kok niku Tritunggal niku. Tingkon Mugi lunga. warga bangun jiwa tentrem atine. Amin. Amin, nggih. Nggih. Monggo dilajengke Mbak Sinden monggo. Paling kanan nggih to. Hah? Oh nggih. Nggih, Manes, menika monggo, Bu. ingkang. Nggih, monggo Bu. Nggih. Nek niki mesti lihai niki. Monggo Pak Lurah. Monggo. Bu Dasmiati monggo. Wah. Tuku telo Wah, tuku telo iki mesti mulya iki engko. neng pantai Kuwaru. Wah, adoh-adoh ya. Mugi warga bangun jiwa tansah maju. Amin. Matur nuwun Bu Nggih. Dasmiati. Wah. Sinten? Sinten iki? Oh, Pak Suranto yang njaluke. Monggo Pak Suranto. Monggo Pak Suranto menika. Dilegani, gitu. Dilegani nggih. Malah angkat tangan ya menika. Mangke sing delok ya oleh mantun gitu. Nah, gitu. Monggo Pak. Om Suranto didhawuhi Pak Lurah. Wow. Monggo ken mantun jenengan. Nanon. Nanon. Yo. Nanani nanon. Piye Om Suranto? Oh mboten purun nggih. Nggih. Ingkang sinden mawon saking kilen nika. Sinden, nggih. Monggo. Sindene tesih kirang sekawan. Sesih kirang sekawan. Yo Monggo. urutane sapa kuwi mau? Kula Nggih. Heeh, Mbak Intan. ana duda Waduh, akeh iki dudane kene. akeh duite. Wo lah. Warga bangun jiwa kathah rejekine. Amin, nggih, matur nuwun, nggih. Lajengipun Mas Suranto Nah, iki gitu. wonge tuwek tenan. tuwek kae ya Om. Mugi warga bangun jiwa murah sandang pangan. Amin, Amin, matur nuwun nggih. Pak Amel. Monggo. Monggo lanjutipun. Ana ula Ana ula. Terus Ono ula. Ya ini kono ula. apa kuwi Mas?
Mugi masyarakat bangun jiwa Kerto Toto Raharjo. Matur nuwun nggih. Monggo. Mlaku ngiwa golek sepatu. Aduh. Mugi warga bangun jiwa guyub rukun bersatu. Amin nggih. Monggo. Monggo. Wiyagone siji monggo. Nggih, panjak wayang njaluke niki. Sampun mawon Pak dipun lanjutaken Nggih. mawon dipun lajengaken. Monggo Mbak Rina monggo siji. Monggo. Nggih. Lah nggih. Buduka Pak Awi, buduka ngentra. Menyang pasar ya, tuku gula. Kula idem mawon kula. Kowe lagi waduh. Warga bangun jiwa ora gathuk ning to. Ora apa-apa muni ajar kok ya niki. Muga tansah bagya mulya. Amin. Monggo Mbak. Nano, monggo. Kula sagete meng blekok ngombe tajen udele Napa? ketok ra ada pisin ngeten Wah, lah mawon. niku. Nggih. Ora masuk ya. Panas udan panas aling-aling caping gunung. Wis mapa? Kok urung ketemu. Natyan wadon sarta
Nggih, matur nuwun Pak Lurah. Wah. Monggo Mbak Rina pun lajengaken kali Nggih. Bu Sinden nggih to. Sewu, Nggih, nderek monggo. sinau nggih. Menika Pak Yanto pundi nggih? Nggih. Pak Monggo, Yanto Pak. badhe minggah. Nggih, Buduka. Pripun yu cange? Pak Yanto badhe minggah. Nggih badhe minggah, kulino munggah nika. Bola. Pak Yanto ki sok kulino munggah kok. Lah nggih nika. Senenge kaya sampean niku yu limbuk sing melenuk-melenuk ngono kuwi. Ayo Waduh, gendang. kan jenengan ngerti nek Ayo kula to seneng sing Kang mlenuk. Mas. Nggih. Monggo Pak Yanto, lho. Ora disepot kowe jedul no. Heeh. Piye Pak Yanto? Arep nembang ora jenengan niku, Pak? Waduh. Wih. Bintang tamu nggih, Pak. Gumik Pak Yanto. Iki lho. Pripun Pak Yanto? Nyuwun sewu Mbak Yu cange, Mbak Yu limbuk. Niki niku nek bojo kula. Heeh to? Bojoku to. Kula niku duwe bojo paitane cukup S8. Apa es molu? Saya suka sama situ sebab situ sudah supit ngeten niku lho. Wah, Nggih. pangkate es molu. Heeh, S8 niki Pak. Wah, Yanto. kula malah ming pangkate ming gelari kloso karo karpet Iki anu Mas Jalang. Nggih. Iki nek arep bojo kuwi nilai suput kok urungane ora ra sida. Napa, Pak? Ambuh aku yo pinter ra digamak. Ora ning kene. Nggih. Mbok yo sak kelimah sampean niku nderek mangayu bagya ngucapke ngono lho. Wah, aku ora ngucap ndak klerak. Piye to? Lah wong kowe Heeh. nyiki kowe Iki mau nek nderekke panjenenganipun Bapak Lurah ngono lho. Sampean tak goleki akeh pipis to ning mburi. Tak celak-celuk, pipis kok ora wis-wis. nginjen saja. Wah, niku. Tukang nginjen. Wis aku Iki penggeronge kok njaluk dipipisi barang iki kepiye? kene. Wis kene wae aku. Tengen kowe Kok ndak kualat karo iki Ibu Waranggana tak Aku ning kene- kene wae nyun sewu. Apa? Sampean iku ya dicopot kok ya. Mbok Kuwi lho. Wah, ayo mek gaul ya Kak. Mek gaul ya. Wis Gendang dicopot kok tak copotke. Aja. Ora Kang Sen suwe ra payon. Mboten ana apa. Suwe ra payon. Aku dadi wis Iki madhep rono disotret. Payon wae wong jenengan ya bakulan beras ya lah wae laris nyatane. Niki bojone 5. Wah, nggih Oh to. to, Kang Mas. ayo nemro jenengan. Oh, nomor 2. Sok 7. Wong iso kok. Wong iso sak karepe ta. Lah iya. Iki ak nyanyi Nggih. apa? Wis nyanyi wae Pak Lurah wis mau wis. Nyuwun lali janjine nggih. Nggih, Pak aku ora iso ngono kuwi. Monggo Penting kanca-kanca. joget. Pak aku nyanyi wae gek medun aku. Ora ning kene to. Heh. Nyanyi wae kok. Ha iya nyanyi iki nyanyi nek nyanyi wong loro kae jenenge apa? Duel. Well. Heeh. Apa? Nek sing dipepe ning ngarepan kae nek. Nah aku ora iso lho iki. Ora apa-apa sing penting iki joget wis ning kono wae. Wis. Ndek bojo sing nomor iki anu lho Pak Dalang. Nggih pripun? Mboten sah ngangge bawa ten Jakarta. Gawat. langsung. Gawat. Esuk gelem mati aku karo iki buawat. Sampean ke ora pati-pati tak pendem nek urung mati ngono wae. Ya. Heeh. Nggih mboten ngeten niku Bu Mari. Jan nek ngawang yoga nom-nom ngene iki marake ingin yo limbuk. Ingin apa? Kuwi sing gender kuwi kok Satria Baja Hitam. Nggih. Wah. Monggo. Imut. Piye? Ana ibune ora. Ora apa-apa mau dialem kok. Dalem kok banyak macem-macem. Mboten ana apa geguyon menika. Semelang aku ndek bojo iki semelang. Wis Pak Duko, Pak gak Duko. selak senep nyawang awake dhewe ayo gendang. Senep kepe nyawang wong ayu senep. Sing senep yo Sing nang omah piye, Pak? iki sing senep Pak Duko. Pripun? Gede iki, Pak. Semoga Monggo. Lali janjine kanca-kanca. Monggo. Penting joget.
lho diajeng monggo. Diempun. Mbak. Monggo. Kowe ning endi? Wis to, wis. Ngregengaken. Wis. Wah. Piye Pak Yanto? Piye? Nyanyi ngomong sih. Apa? Nyanyi apa sing kira-kira ra iso? Ayo. Iki selak subuh lho iki. Alah pisan. Ya ge wis apa? Aman kita rondo iso. Aduh. Pese. Rondo iso ora? Ya wis ge wis. Iso. Ah nek sindene iso nek aku cetok. Lah piye to ki? Anu. Apa? Cucak rawa. Mis Betul menjem. Aku manut. Napa? Niki manut Pak Yanto. Napa Pak Yanto? apa Jogja istimewa apa-apa ngono lho. Apa anu? Master mendem. Master mendem itu. Master mendem lho tuh. Udu medokan lho. Master mendem niku sing pripun lagune Pak Yanto? Kempling. Allah ya ampun, ya ampun. Ora, kempling. Kempling iso. Napa sidane napa? Lah ya aku ki manut ta penyanyi kondengan aku. Mister mendem bae, Mas. Mister mendem. Ketoke Aja golek bojo kae lho. sajake mabuk iki. Monggo napa? Yo, dados. Apa dados Napa? apa? Dados niku. Master Dados mendem. apa? Master mendem bae. Oh nggih. Hah? Panggil bojo ndane iso
Mesti iso. Aku wong ya ora iso ya. Ora iso kok njaluk. Ya ya aku sing penting apik to. Ya ampun. Yo. Pun waton teko ditabuh ngono wae wis. Bola kok waton teko ditabuh napa? Kaya wong iki. Ya ngunut wae ora. Bojoku ora ngerti gendeng toplak Nggih, kondang. wah. Jan. Toplak kondangne ya wah kerep ayu. Heeh. Wong ngono kuwi. Oh
Matur nuwun. ngucapke. Wah, gayeng Yuli, banget nggih Pak Bu. Yanto. Hah? Gayeng banget. Gayeng nya. Nggih. Ha iki sawerane yo. Pak Yanto iki ya jul rawel enek nyawer. Wah. Ora ngulungi kuwi. Sampun Burina. Matur nuwun. Wah. Loh, wah Pak Yanto iki. Ki, wah, birunya cinta. Wah, jan. Nggih. Waduh. Walah, wah. Waduh. Waduh, Pak Yanto. Pedak mere. Pun yo nang kantor nggih, Mas Jalang. Nggih. Dilajengke. Matur nuwun Pak Yanto. Wah. Kuwi lek ku njaluk lagu mau. Napa Pak Yanto? Napa Pak Yanto? Sakarepe ora ono tulisan. Aku nyuwun lagu Pak Dalang aku ta. Oh, nggih. Lagune sakarepe. Lah niki kira pun Mister Mendem niki wau ta? Ya yo iki. Oh, nggih, bar niki Pak Yanto. Nggih, nggih, nggih. Ora paham dalang. Nggih, siap. Aku ora didumi. Pun matur nuwun, jemawan nggih. Nggih. Wis pokoke sehat. Nggih. Sesuk kapan meneh ketok arep sepayon. Mbok kapan sok tahun piro aku ora paham. Nyicil aja Mas. Nggih, matur nuwun Pak Yanto. Wah, nggih. Ora sak mikir to mau. Mboten Pak Yanto, nggih. Ayo no, aduh gegojekan karo kanca-kanca sak lagu meneh. Ya. Aku njaluk Amel. Wah, iki sinden saka Tulungagung kono. Adoh, adoh. Ngelengke ana ing Bangun Jiwa kene. Oh, iya, Mas. Iya. Ayo Mbak Amel, arep nembang apa? Monggo. Ingkang baku gumyake swasana dalu menika Mbak Amel. Ayo Mbak Amel. Wah. Monggo sepoti kanca-kanca. Wah. Sugeng dalu Mbak Amel. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, wah, jan. Monggo. Napa monggo pripun? Arep nembang apa sing gayengke bengi iki Mbak Amel? Tak kira lek monggo napa ngoten. Monggo iki tak kon nembang ngono lho. Apa? Monggo. Sik gumyak Mbak Amel. Kitir Sumilir Mbak Amel. Oh, nggih, Oh, Kitir Sumilir. Oh, Mak. Gayeng Kitir Sumilir. Iya, gumyak no. Heeh. Monggo. Kitir Sumilir, kanca-kanca Wira Pradangga. Dados.
ya nok. Ya, gayeng nok. Ya. Acara iki mau sore mau wis dimeriahkan oleh karawitan dari paguyuban. Karawitan Larasati Padukuhan Gendeng nok. Oh ngono ya. Mulangane ya kuwi Pak Tarto. Pak Tarto kuwi guru SMKI mbiyen ning saiki wis pensiun ya mulang aku karo kanca-kanca iki. Oh ngono ya. Lan matur nuwun karo para tamu undangan ya kuwi mau Wakil Ketua DPRD DIY Bapak Umarudin Masdar SAG ya, Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan DIY ya. Tim motoring Kelurahan Budaya ya. Anggota DPRD Kabupaten Bantul Bapak DRS Sabto Priyono MM ya, Kepala Dinas Kundo Kabudayaan Bantul ya. Panewu barista jajaran Farkom Pinkap dan Rami Kapolsek no iya, pendamping Kelurahan Budaya Bamuskal iya, Lurah beserta Pamong iya, lembaga kemasyarakatan kelurahan iya. Muga-muga anggone mengeti hari jadi sing 79 iki saya guyub rukun iya, saya ayem tentrem anggone padha bebrayan ana ing kelurahan Bangun Jiwa kene nok. Iya. Ayo ditutuk anggone aku ro kowe leladi ndaramu pergiwa. Iya, heeh. Pergiwa, heeh. Kok kaya katon susah wong nyatane kudune dhaup karo Ndara Gatotkaca. Iya. Ning kok dibatalake. Didhaupke karo putra Ngastina Lesmana Mandra Kumara. Oh ngono. Iya nok. Ayo di perpeki ndarane dhewe Ndara Putri Pergiwa. Heeh. Aja nganti kandhek lakune awak dhewe. Iya, Mak. Dasar
ruming mulat ruming mulat Sorapsari ruming mulat Sorapsari Neng endi dununging adil tumrap wong wadon kaya aku Biyung. Aku mung kudu manut karo wong tuwa kang netepake bakal jodohku yen tundane mung bakal dipeksa supaya daup. Lan wong ingkang sing ora tak tresnani banjur apa gunane? Nggonku dadak duweni tresna ingkang manut isining atiku. Tiwas saiki kaya dijejuwing-juwing atiku. Mergo kudu pisah lawan Kakang Gatotkaca. Apa sajeke sing jeneng wong wadon kuwi mung manjing dadi ganjaran tumrap wong lanang. Ringkeh temen kahanane wong wadon ora bisa milih kahananing lelakon. Lakune wong urip sing wis dipojok kahanan kaya ngene. Gelem ora gelem aku kudu nglakoni omah-omah. Ora wurung bakal nandhang gelo selawase urip dene aku wis ora duwe pengarep-arep bakal seneng uripku emban-emban. Walah kepiye to Ndara Janaka kuwi? Kok ya ana lalakon kados mekaten menika pripun Tandara Putri? Kula inggih nderek susah menawi panjenengan kok nyanding bojo putra Ngastina pun Dakumara menika. Napa kabagyaning batin menika saged sumanding menawi panjenengan nyanding bojo sing nuwun sewu nika uteke ora genep. Nek le sugih pancen sugih Lesmana Mandrakumara menika. Ning nika mboten genep napa Ndara kula Janaka nika bareng wis sakniki didhawuhke kalih Lesmana menika njur blereng kamukten napa pripun njur sulap kalih kahanan nganti mentala nyang sarake anake dhewe didhawuhke karo anak ratu sing ora genep nalare. Putra Jodipati Ndara Gatotkaca menika ora pati sugih ming sak madya ning miturut kula menapa kabagyaning batin menika saged dipun ukur kalian okeng brana picis Ndara. Malah kadang kala wong sing sugih duwe derajat duwe pangkat ajane pendak-pendak dina tanggungane utange miliaran akeh banget niku Ndara. Nuwun sewu lho Ndara. Mboten kula teges tutur-tutur. Iya ora ana sarusikune Biyung. Nuwun sewu Ndara Putri. Menawi saking pemanggih kula kabagyaning lair batin menika mor misah. Tegese mor misah kuwi kepiye Biyung? Kabagyaning lair menika mboten saged sumanding kalian kabagyaning batin menika tegesipun kabagyaning lair numpuk brana picis ning kabagyaning batin ora sumanding ning kosok baline duwe kabagyan batin racakipun kabagyan lair bakal sumanding niku sing disebut mor misah Ndara Putri.
lan tumrap kula menawi gegaranipun tiyang bangun bale Wisma menika tanpa linambaran raos seneng utawi raos tresna niku mangke malah mboten badhe sae kedadosanipun Ndara Putri. Iya Biyung, longso banget lelakon sing bakal tak lakoni. Kudu pepisahan karo Kakang Gatotkaca. Lelo-lelo linali saya kadriya Triyasmara marang risang kadirate. Oh Yayi Perkiwo, Yayi Perkiwo. Kok malah mlengos sajak ewa. Nek pancen wis ora tresna karo Gatotkaca, nek pancen wis ora seneng karo aku kowe kandha, ora sambuk tutup-tutupi. Wong wadon kuwi nek wis ewa, wong wadon kuwi nek wis mlengos tegese katresnane wis ilang. Katresnane wis ora ana Pergiwa. Tinimbangane aku ora iso urip daup karo kowe. Sineksenana dina iki aku tekan kene mung arep njaluk pamit. Pamitku sing pungkasan karo kowe. Aku titip katresnan ning atimu. Ning aku tak golek dalaning pati Pergiwa. Digondeli anak. Oh. Iki Mas taline uculi dhewe. Ngeten niku Ndara. Ora ngisru-ngisruwi kowe piye, Mbak? Alah. Gene bareng arep ditinggal lunga ya mlengos. Kaya wau sajake jenengan niku klewa-klewa. Steju ngeten niku.
cuek baru malu. Aduh, adik ini mau juga abang yang rayu. Seteju, setelan cuek baru malu. Aduh, adik pergi wo ini mau juga abang yang rayu. Putuskan saja pacarmu itu. Berikan cintamu ke dalam hatiku. Ngaten niku, Gus. Dorong Gatut Kaca. Putuskan saja kekasihmu itu. Ngaten niku. Biar ku jadi pacarmu. Pripun Dorong Gatut? Ngaten niku. Badhe tindak pundi panjenengan menika? Arep golek dalane pati. Mati yo bareng. Wah, cie-cie. Mati bareng. Aku mlengos kuwi ora mergo sengit. Ning aku mlengos kuwi mergo aku sengit. Dikangeni kok ora krasa. Sengit yo kena ning nyatane wis arep dadi manten karo wong lanang liya. Kados dipun jejuwing raos sing manah kula jiwa raga kula. Namung jiwa raga kula menika namung kula pasrahaken dumateng paduka Kakang Mas. Jagat niki mboten wonten ingkang saged misahaken katresnanipun Pregiwa tumrap katresnan kula Raden Gatotkaca Kakang Mas. Balung pakel rombak gunung
Pergiwa. Kowe kuwi calon bojoku, Brek. Lah kok malah gandeng renteng karo priya liya kuwi piye ta kowe iki, Brek? Brek. Nyuwun pangapunten. Kakang Mas Lesmana kula mboten tresna kalian Paduka. Kula tresna kalian Kang Mas Gatotkaca. Kang Mas Gatotkaca menika jatining katresnan kula pramila. Panyuwun kula prayogi. Padosa wanita sanes ingkang langkung sulistyatur. Sami tresnanipun kalian Kakang Mas Lesmana. Pregiwa. Sing tak tresnani iki mung sliramu, Brek. Tur dasare Paman Janaka uga wis sarujuk. Yen kowe kuwi dadi bojoku, Pregiwa. Lesmana, tresna sejati kowe ora kudu andarbeni. Apa ya Kakang Mentala nyumurupi Pergiwa kesiksa jiwane merga ngladeni sliramu. Wong tresna kuwi merga saka kulina, Tut. Engko suwe-suwe Pergiwa yen mesti seneng karo aku, Tut. Aku tresna marang Pergiwa bakal tak tohi pati tugel gulumu, Tut. Kelakon pangajabmu.
Waduh, Paman Arjuna, kula nyuwun pangapunten, Paman. Apa panganggepmu wong sak jagat iki sing ampuh mung kowe dhewe ngono apa piye? Sing kendel mung kowe dhewe. Sing digdaya mung kowe dhewe. Ora patut banget ing atase Trah Saptaarga duwe watak kang nista wani ngilani dadane Janaka. Oh, wah, dasare anak Werkudara, wong ra iso ndodhok, wong ra iso tata krama, lumrah nek duwe anak maling. Oh, cetha manten wis bakal dijapke kok malah tok gonjak. Wah, maling kowe Gatotkaca. Paman Sengkuni dalah para kadang Kurawa. Gatotkaca sampun kula rangket samangke dipun gelandang wonten ngalun-alun. Wah, dirangken gelandang nang alun-alun. Oh, montar we tot. Janaka nika pripun duka? Piye ta Petro ngomong sing cetha? Ndara Janaka duka. Ndara Gatotkaca nika kados pundi?
Petruk Dimas Werkudara caosana priksa. Lah lek ajeng nek ngerti piye? Pripun Ndara Werkudara menika turu mawon kok. Nek turu digugah angele ra jamak Ndara Werkudara niku. Ora Ndara Werkudara golek ana gugahan nek turu. Ya, Petruk. Mengko yen Werkudara turu jebolen wulu cumbune. Nggih, ngetakaken dawuh. Rekoto sang Gatotkaca tenon mapakarka suta piye Gong wela mah turu ene cetok anake dipolo wong pirang-pirang nang prenggondak nang ngendi Madukara kono malah turu ene. Wah ngorok ya medeni ya kok ngono. Piye iki lek gugah terus. Kae mau kon jabut nggon wulu cumbu. Nah, wulu cumbu iki nggon apa? Wulu cumbu iki nggon wulu jempol sikil lho. Ayo dicabut. Ya coba tak golekne pecut. Oh ya. Pucuk ing pecut. Heeh. Tak talekke nggon wulu cumbu. Heeh, gae cepet. Yo. Talek kene iki. Wis tarik lah kene iki ya, Kang. Ayo. Kenceng le narik, madhep rene. Oh ya. Ngene iki ya. Heeh, sing kenceng. Wah, ulang rasa kowe to. Nggo tenaga. Lah iki ya wis mentok ya tenagaku. Nah, oh iya. Parike ya. Heeh. Heh. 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 Syukur. Waduh, malah aku sing ketendang. Malah aku sing kependel ngene, Tru. Oh. Apa, Petruk? Nyuwun pangapunten. Kepareng matur Ndara Werkudara. Iya, piye? Ndara Gatotkaca dipun jempalani. Ndara Janaka. Wah, Gatotkaca diseblaki. Ben. Aku isih duwe anak Antareja. Aku isih duwe anak Antasena. Bocah ora gelem prihatin. Wong arep rabi wae ora sida. Lah kira ya anakmu to. Nek mati piye? Mati yo ben. Wah lah piye to ya. Rene Ndara Gatotkaca nika wau luput. Cekake lek ketemu Ndara Perduwa niku metu mburi ra luput ta niku. Wah, kuwi dudu watakku. Ane piye to ya iki? Wah, jan piye to kok ngono direh-reh meneh. Lah nek ten rika wonten Kurawa lah Ndara Gatotkaca niku dipala kalih ngembet-embet wong tuwa. Anake wong ra iso basa, anak ora mokal nek ora ngerti tata krama. Bapakmu gaweane ngoko ra iso basa. Ben nyatane aku ya ora iso basa kuwi lha piye to ya, Gong? Nah. Lah kalih para Kurawa niku muni ngeten iki. Apa dikira aku wedi karo bapakmu? Nek pancen sing tuwa ora trima, tuwa-tuwa ngeten niku len nyempalani Ndara Gatotkaca. Wah, cangkeme.
rumangsamu lanang-lanang dhewe. Waduh. Rumangsamu kaya lanang-lanang dhewe. Aja gleleng kowe nang Madukara nang ngarepe Janaka. Oh, waduh nyuwun apunten Kakang. Rumaos lepat Kakang Mas. Wah, nek wis ngaku luput njur piye? Gatotkaca wancen wis tresna karo Pergiwa. Lah kok kowe napa panglamar saka Ngastina? Inggih Kakang Mas, dinten menika Gatotkaca badhe kula dhaupaken kaliyan anak kula pun Pergiwa. Aku ora sarujuk. Aku ora mathuk. Gatotkaca bakal tak rabekke karo Pergiwa nanging ana srana lan syarate. Menapa Kakang Mas karis tinggalane Prabu Tremboko mbahne Gatotkaca ingkang aran Kyai Kalanadah saiki sing duwe kowe gak jaluk wenehno Gatotkaca dimen dinggo piandel nggone netepi darmaning Satriya Tama iki bebasan kebo mulih marang kandhange. Inggih Kakang Mas, kanthi sukalila lan legawa kula pasrahaken Kyai Kalanadah dumateng kulup Gatotkaca ya. Banget nedha nrimo kabeh wae padha seksenana. Aku bakal ngarabekke anakku Gatotkaca dhaup karo Pergiwa. Umbyong manengker langit nenggih dhauping endang Pergiwa lan Raden Gatotkaca sineksen dening para satriya miwah raja Narpati. Kinurmatan pradangga manguyu-uyu yen katinon saking Mandrawa katon lindri netrane risang pinanganten.
Gatut lan kowe Pragiwa padha maju lan tirokno kandhaku iki. Gatut Kaca kula nuju, Pragiwa kula katinuju. Inggih kula katuju. Inggih kula tinuju. Waju tumuju. Jatining tresna wis traju temah dadi jodho. Muga tuturuntut rerentengan mangku kabagyan nganti puputing jaman. Walta ganti kang cinarita ana nggih menika pakuwaning para putra trah Pandhawa ingkang minangka panganjuring lampah satria ing prenggon tani Raden Gatotkaca dipun embani dening Ngraka satria ing jangkar bumi Raden Antareja ing wuri ing rayi kasih Raden Antasena ingkang sumewa ing ngarsa putra Madukara Raden Irawan adreng ing ngarsa para putra Pandhawa sedya minta wangsuling nagari Ngastina ing sepalih ing cipta lamun tan sinembadan ing karsa sedya rinebut sarana perang mila sami makuwon sarwi nganti dawuhing nata Ngastina mangkono sadangunira sami lelenggahan pranyata muhung mendel tanana wedharing pangandikan.
Kakang wis piturut lir samirana mrih Sekar gadung ku ngas gandanyo renaning driya Kakang Mas Antaraja suwawitipun kepara majeng lenggahipun Kakang Mas Antaraja. Iya, Dimas kaya wis ora kurang prayoga lungguhku. Semono uga Dimas Antasena. Apa dene sira Dimas Irawan sarta Dimas Irawan prayogakna lungguhmu. Ya Kang Gatotkaca wis ora kurang prayoga. Kawula nuwun inggih dhateng sendika Kakang Mas. Kakang Mas Antaraja sampun sawetawis dangu anggen kula sami nganti dawuhipun Kanjeng Prabu Duryudana prakawis sepali ing negari Ngastina dene dereng wonten sesulak kasembadanipun. Dimas perkara iki udu bab kang enteng jer ngenani pewenanging atasing negara dadi ya wis sakmestine menawa nuwuhake penggalian ingkang wigati ana kraton Ngastina Dimas Gatotkaca. Ih kasinggihan pangantikanipun Kakang Mas ingkang punika namung kedah tansah waspada sarwi ngentosi kados pundi kawusananipun. Iya Dimas Gatotkaca. Narendra mbek marwa sing sang makyat kurda katekabing Erika sang pinarwasa Pauta dereng purna anggenipun sami wawan sabda kasarupraptanira Ki Lurah Petruk kantong bolong bertek-bertek saking ketebian Ndara ngaturaken ketiwasan Ndara. Punten sekawit kula jagi wonten Tegal Kurusetra
Nggih menika nampi dawuhipun Ndara Gatotkaca supados mangke menawi wonten menapa-menapa kula kedah matur wonten ngarsanipun Ndara Gatotkaca. Iya, Petruk. Wadyabala pirang-pirang saking negari Ngastina surak mawurahan manengker gumuruh dipun pandhegani putra Banjarjungut. Sapa? Menawi boten kleru nika wau Ndara Dursala. Dimas Irawan inggih Kakang Mas. Diketapke para Wadyabala putra Pandhawa inggih ngestakaken dawuh Kakang Mas. Maju. Oh. Gatotkaca mapake marang aku kowe le. Iya Kakang Mas Dursala. Wis tak anti dawuh Prabu. Prakara sabaroning nagari Ngastina. Gatotkaca, rungokno gobokmu. Kanjeng Prabu, perkara negara Ngastina dikukuhi.
apa dene para putra Pandhawa supaya murungake sedyane yen meguguk aku wis kaparingan purba lan wasisa. Yen ora dikeparengke panyuwunku lan para putra Pandhawa lila lebur ing madyaning laga. Wah, wani marang aku. Sing tak wedeni apamu. Ana tebak jajamu sida mudhar kowe, Dut. Jaya aja sambat kaningaya sida gak tampani aji candha wirayang lakon lebur wandamu ele.
Medun. Medun.